Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama tukang sayur ini, guys. Di kesempatan malam ini, karena saat ini masih jam 2:30, teman-teman. Kita mau ngajak teman-teman semua untuk kita belanja, teman-teman ya. Belanja, dan ini saya baru saja sampai, teman-teman. Baru saja sampai di tempat parkiran dan kita mau masuk di pasar sana, teman-teman ya. Oke, lanjut kita ke lokasi untuk berbelanja ya, teman-teman ya. Bu, tahunnya berapa bu sebungkus bu? 2.500 satu bungkus seperti ini. Ecernya berapa bu? Oh gitu, terserah saya ya gitu ya. Oke lah, beli 50 ya bu? Iya. Ya, Mbak, sehat, Mbak. Harganya piye, Mbak? Harganya sawi 4.000, 4.000. Bayam piro? 5.000. Bayam 5.000. Bayam 5.000, guys. Ganti 10.000 telur. Ganti 10.000 telur. Kangkung. Kangkung 10.000. Kangkung 3.000 di sini ya. Tomate 4.000. Tomat wis mundak, Mbah. Tomate ini gede lho. Tomate enggak dulu, Mbah. Tomate enggak wae. Ini wae, Mbah, sedikit-sedikit ya, Mbah, hari ini. Iki papat. Ya. Onclang letri. Iki ne papat. Bayeme apa ra? Bayeme. Bayeme. Ya, bawa Mbak. Tuh. Ya. Jadi wes enggak penikirnya. Nggih. Pira penikirnya? Penikirnya loro, Mbak. Karo anu Mbak pesen godong telo. Telo nggih sabule nggih. Ini sak bungkus piro, Mbak? 1.000. 1.000. Yang asem-asem sama 1.000. Aku tuku 20.000 ya, Mbak? Iya. 20.000 karo kulai 20.000. Iya. Tomate sing wingi aku isih ngentekke sing wingi sik wae tomate.
Rego piro, Mbah? 37. Mbah. 37. Sing abange, Mbah? 34. Abange 34. Dalake 37. Kayak iya anu, Mbah. Buntelke sing cilikane 2 kilo. Karo sing sekilonane 1 kilo. 3 kilo. Terus sing abang sekilonane 3. Sekilonane 3, cilikane 1 kilo. 4 kilo. 4 kilo, Mbah. Horine kok pas ora ono Mas mau. Lah kuwi. Ning iki saenenge iki Mbah Gogo, Mbah. Ora apa-apa papat gowo, Mbah. Kali sonjok iki 3000. Gorine rego piro, Mbah? Gorine iki 3000 siji. Iki 3000. Ya wis ngene kok kabeh, Mbah. Terongnya, Mbah? Terongnya 5000. 5000 tigang bungkus. Kasih anu, Mbah. Mbah milih sik, Mbah, ya, Mbah. Isih, Mbah, sing gede-gede ya, Mbah. Sing dawa-dawa kaya ngene. Terongnya pirang bungkus? Terongnya 30.000, Mbah. Oh nggih. 30.000 iki pirang bungkus sedan, Mbah? 30.000 iki pirang ya, Mas? 5.000 telu. 10.000 6. Heeh. 6 telu. 18 buntel ya, Mbah. Nggih. Oh iya, Mbah. Bungkuske ya, Mbah? Nggih. Bungkuse? Bungkuse 10.000, Mas, iki. Bungkuse 10.000. Buncis ya, regane buncis ya. Ya wis. Jaluk 2 kilo wae ya, Mbah. Piro, Mas? Buncise 2 kilo wae. Nggih. Diitung saiki opo engko? Saiki. Ya. Mas mangute piro, Mas? 10.000. 10.000. Lima ya, Mas. Mas, tolong diantar ya, Mas. Diantar apa titipke, Mbah? Titipke, Mbah. Nggih. Mas, titipke, Mbah. Mbah, titipke. Hah? Titipke.